Halo, assalamualaikum teman-teman. Gimana kabar kalian hari ini? Hari ini rencananya aku mau unduh lombok ya. Kacangane kok kaya ngono to Mbak Nut, dibuntel-buntel kaya ngene ya dibuntel iki mburi suwek kaya ngene. Kok unduh lombok ya. Lah omong rada mungkis-mungkis gawe masker, pilek gawe masker, mau megap-megap. Ini aku menyiapkan nasi ya. Nasi engko kayak menyiapkan jangan ya. Lauk wis tak siapin. Jadi rodo iki ben tak kutah. Rodong. Ya, sayurku hari ini teman-teman tewel. Apa lek ngarani ya di tempat kalian apa nangka muda kayak lek ngene aku lek ngarani tewel. Nek sing ngarani omong ya gori. Gori ki lek ngene aku tewel sing sik enom ngono ki gori ki enek apa ya iki wak cuwilik ki nener ki lek ngene sampean apa ki kaya cuwilik cilik sak emprit-emprit ki. Ya tak wadahi kaya ngene iki. Iki japrang kaya ngono kaya bene kaya ngono. Kalori akeh ya teman-teman. Usum rendeng neh iki udan ngene iki kok yo kalori akeh aku cibak lek lalur akeh sampe lek nyemplung barang-barang ngono lho. Ini sekarang menyiapkan apa iki entong bareng kalian. Iya. Masih tutuk-tutukan kaya ngono. Pakai ajangnya plastik ya teman-teman. Lah nyapa ta kok ajangnya kok plastik menggilani yo ora gilani iki terakhir. Nek nek Tegal kok teng krompiang kaya bakal labrakan ngono. Jadi yo ngene. 3 wis sendoke urung. Untungnya di jalan 1, sendoke 1, 2, 3. Nanti kabeh tak sendokku iki kok ora enek iki. Monggo sampeyan mong kok ora enek iki. Ora ya subuh ning ndi pareng gawa bekal sekolah barang terus mbok nyanti parane. Kresek iki tak. Ini walaupun bekas bersih ya teman-teman. Iki kreseknya kresek resik iki maksudnya ada teri barang ngono iki ya ora tak lebokne kene. Ya ndelok-ndelok maksudnya iki ada jajan barang tak masukne kene. Anu ya dinggene kan kena. Iki dilebokkan sini. Ya, iki. Wah, lah iki. Kerupuk andalan lali. Iki kok makku tegas apa ora iki? Lah aku masuk iki. Paling enak iki kok iki. Kok letih-letih wis pokoke barang sing penting iki enak. Wis tegas kan anak bangsa. Ini apa sing lali? Oh, tasih. Kilo tasih gumudi kaya pek-pekan gadah bocah kena nek gedine kaya ngene. Isine ya kudu dik sakjane. Iku dicepakne panganane mari ngono kebone gadah lali. Masuk di sini. Jangan iki aku pas-pas ya sama iki lek tumpah teman-teman. Iki terus oh iya air minum. Nanti kita tutup lagi ya. Kan ya sampai keju tangannya ini itu lupanya apa nih senteri apa tak bawa pisang iya teman-teman sing kemarin apa pisangku sing dekne mengkal kayak sik tuwitik nyadam dikek sakit bleh kaya ngene iki mateng mbok ngediolahi piye salat go nyambat lah ini ya ini nganu mateng hampir mateng ini ya iki meletak saking tuweke ya teman-teman ora konangan dadine saking tuweke kaya ngene iki enggak tak bawa sing tak gawe kayak gitu ya ya abote kok seneran ya tinggal siji loro telu papat 5 kok ganjil iki kok ya ora penak. Iya ya.
Wis kuwi ya, wonge gur telu kok mangan loro-loro prawis warteg. Tuwi dik mencetel tambah ora, tak kok cedhil iki sing ngewangi gur makku tok kok karo bapak negara. Bapak negara kan kok terus berangkat lagi nyambut gawe dadi kok ngewangi diluk kok malah ora kandang gawe keluarga. Wis siap berangkat. Gak, wani kaya transmigrasi. Tibake lali sendirane urung ditutup. Lah ini nanti ya pitik ya meladur kabeh iki bar sampai mlebu rene. Gila, cutike kaya wong arep biliat gila. Saking estetik. Wes aman. Tak ngambil karung dulu ya. Itu salahnya gak ada lombok porong. Ya muka-muka wis uga lombok itu. Nyapa kamu? Ini kuno gila. Apa iki sing lali kira-kira? Wis kabeh berangkat. Halane ekstrim. Taunya aku tidak mak runtel ngono marah-marah. Iya. Lo. Lumet ya. Ini tuh wakah kakinya pedih. Goyang-goyang jembret. Soalnya ya begini keadaannya. Aku tuh lebih tambah iki lek bane glowing ngono wis sat-sat bet. Aduh. Masuk ke Tegal iki ya. Iya, heru tenan ini loh. Sampai di gubuk ya, gubuk apa ya itu, gubuk derita ya, itu gubuk derita aja nih. Teko iki kaya ngene iki keadaannya. Oke ya teman-teman, oke ya, suabang beranang kaya ngene iki, ini masuk uduk nih bontrat sih. Ini bontrat ning kene kok wis ngelak urung-urung. Sak mene iki wisan. Merah merona lho. Oh, abeh ke makku ning kono ke bene. Beneke ke watuk yo an ke. Ya teman-teman, aku arep lekas unduh iki ya. Kok timbo iki. Merah iki ya. Harusnya iki wis kemarin ya aku ngunduhe, tapi aku mesti tak pendak nih niki ben hasile akeh tikel. Itu punya anu ya, tetangga Tegal ya, tetangga ladang. Jane ya sik mbahku iki abang-abang ya an. Urung diunduh apa ora butuh dhuwit ya. Iya kono. Nongklek. Iya. Menggeh kaya arepe nguber maling. Iki lho. Iki kliwatan ki apa ya porong iki. Iki lho, porong. Porongnya tak lumpukne ya aku teman-teman, tak gua. Nek enggak ngono kok di nggih wine utawa ya saloke ngono tak irisi, tak nggih jangan ngono kayak berhemat ya di era yang seperti ini. Berhemat apa cedel Mbak Nuk ya seluruh karone. Oke makku ya gawane ya teman-teman. Nek iki apa jenenge kreseke ban iki biasa tak kuwak apa tak kalarne ning iki lho,
kaya tas ngono kan tapi ki menglali lupa enggak tak bawa ya wis iki ora apa-apa. Pokoke kena jatuh porong mejo. Harga cabai katanya 11.000. Piro cek pedes apa ora ngono ki kira-kira kok 11.000 wis. Ya disyukuri ae ya, ngono-ngono 11.000 daripada 5.000 kae. Wis gedumel tadi regane sakmono, ya njaluk iki sing akeh tapi ya tekone sakmono ora apa-apa. Gawe masker nggih kacamata ora pati ketok. Beluk kabeh ning kek kaca. Poronge rada merajalelane digane ya udane bengi terus pedhot ya ora disemprot. Wayahe Bapak Negara iki menyemprot iki tibake ya urung kober. Jan merah merona lho. Ini banyak lagi ya teman-teman porongnya. Dik niki wis udo, saiki iki kok ya rada okehne mergane ya udane bengi. Dek iki wayah nyemprot iki, ayo ya. Tapi ya ora apa-apa dik dingenge sing apik-apik akeh alhamdulillah. Bersyukur. Syukur. Bersyukur. Syukur ki apa to teman-teman? Ya kuwi nrimo apa paring iki. Terus enak porongnya langsung beres. Dinulari dan berbahaya sekali. Jadi ngampet kok gawe masker ngene iki. Nek nang gawe masker ki terus kok kene ireng kene putih, ngono. Belang blonteng ngono kaya zebra. Ya, gak putah kayak ngene iki lho.
Selak luwe malah kutah kabeh kaya ngene iki piye to apa terus saking ngoplok iki lho guys. Aku melangkah sini lah teman-teman kok kutah kabeh iki terus piye to iki. Dijikuki kok yo angel men to modele. Kutah kabeh kaya ngene iki piye jane ya enek lemahe barang wis bakule sen milih dhewe iki nggo. Ya iso dhisik. Cuci tangan dulu teman-teman kayak sarapan. Sarapan dulu. Ngombe jan ngelak ngosrong banget iki. Kayak ngesoreng kok guling. Sarapan. Sebenarnya sarapan. Sarapan ini. Iya, jangan tak usah. Aku demen kuwi kerupuk kuwi. Wah, atas ngono tapi kok enak gurih. Jaran. Awake iki rada mbih-mbisan ngerti ya mangan iki rada sudut. Iki sidane ya tewel dik ngeje ya gono karo iwak ikut-ikut numpuk nglangi bareng ngono den. Iwake ya nganu campur. Iwak ikut-ikut karo nener. Iki enggak melempem ya. Sarapan. Sarapan dulu. Ngisi bensin ben ora lemes. Makan dulu. Lapar. Lapar ngoplok. Welak aku. Jane tak pangan iki apa maskerku dhewe ta. Lah ning jibil iki pek maskerku dhewe sing tak pangan. Aku ki lak awakku enggak penak ngene iki enake jane pangan sambel. Tapi lah sambelnya kayak isu-isu juga. Iya. Cuacanya nggak panas ya teman-teman. Enak iki tinggi undung Lombok iki ora mbrubuk ngono. Nembo ora gak awan titik nembo. Lah sik kan ketok ya. Rupane kaya gelas ning nggih gubuk ra tau dikorae rupane kaya kura mejel. Piye iki? Nampil aku ki piye iki? Apa ya wis-wisan ngono apa ya piye lahir ning Tegal? Aku ngombe nglonggo ki wedi selalap nek suwar ngono lho sambatku. Cairo. Lah iya. Tak ceret ngono ke pecine ne kadang pas disuntakne pecine cuwepet ngono sadus.
ijo pedes ya. Mbane malah. Enak bener ya. Biasa. Bekal. Masih di mau tak sambil. Terus ya. Kalau bapak kena mau ngambil kae. Kok ngenge. Rawaya lek undur-undur ki yo ngenge. Ora didol saeneke. Saeneke didol kabeh. Wis bingung ki bumbu dadak nunjang palang ning Tegalan nek. Atasku mateng lho ya. Mateng. Heeh. Ditutul pitik kerawak pitik ya biar. Terjun payung kaya ngene iki lho. Entongnya ceblek. Cara organisasi saya kan itu betul super. Satu seber rak gedong ya. Regane 11.000 kok. Nah ya mbah golek mundhak. Napa mundhak? Iki jane yo ngruwi beti lho, tapi lek ora enek iki terus aku ki wedi lek panas ngono belang. Belang malih jliteng nemen kok. Udah lombok ki gampange ra mireng iki nyapa ya? Aku lek peci iki demen iki lho. Mbek sing mutih ya? Nek nyamen lho. Lah wong lek sing aku kaya eblek umpek aku budek lho. Ora krungu lho, iki nek kan kita subuh-subuh ngono ki aku malah celok kecumpleng. Tak krungu. Iki lho teman-teman, tak dudoi ya harta karun sing menyakitkan hati. Iki lho, kaya ngene iki lho. Iki lombok porong ya, ini lombok elek-elek sing kena jamur. Kok sakmene mbiyane lomboke porong lho sakmene bane golek unduh ki lho urung mari. Iki terus arep diparakne nyandi kaya ngene iki lho. Ini ki jen luar lho ning ati kaya ngene iki. Blek kaya ngene iki. Iki urung mari, belum selesai teman-teman. Oke, sakmono kakek bapak negara gawedi kaya ngono kakek unduh. Urung mari, sing sebelah sini sudah. Iki sebelah sana ya, wetan. Sik kurang separuh lebih. Sing marai suwi iki unduhe porong. Lek gak enek poronge ngono gulis jane, tapi sarene enek poronge iki ya rada mbulet nek gek kono wae ngono lek unduh. Rutene iki panggah. Iki ngene iki ngono nular ngene iki lek gak ndang di pites ngono nular. Ndi to kok digrayahi kok ya angel men. Ngene iki digawa balik ngene iki. Jadi gua lagi ngesore ngono wis padha ae karena menyebarkan penyakit. Nah, ini mau mencabut ketela ya teman-teman. Ini malah cuek lek kaya ngono kae dadak ngrawuki no kae engko. Ki arepe tak gawe kolak ya teman-teman. Nganu, gedangku kae kan mateng-mateng to, mane-mane kok digawe kolak karo tela iki enak. Yo, lah kok urung enek wae, lah kuwi sing dipangan apa, Yot? Yo, lah endi? Kuwi. Oh, gagal ya. Teman-teman, lah kok zong ini ganti tempat ya anding dalan iki enek pora tambah wite cuwilik iki saja enek yo ngalah apa kuwi wis ora apa-apa wis kuwi engko kena dadi sak ompreng kok bisa dicampur karo gedang sak tundun ngono kok praye wis babar
video tak lanjut di sini ya teman-teman. Kemarin nggak sempet video soalnya yo unduh lombok kayak porong tok iki kok mumet. Lah wong apa itu namanya? Lombok yang porong itu loh banyak. Wong sing apik itu lho gur titik. Lah kok sing porong keban-keban ya pusing aku terus ora kober. Video ini aku mau bersih-bersih ya teman-teman. Resik-resik omah ku lho, dak main njur kabeh kaya main mbok rondo lho kaya ngene tak nyapu dulu. Lho mbakmu wong resik-resik kok gawe baby doll lebih ya parturu apa piye ora ya teman-teman iki aku ki urung adus ceritane kita hidup mau ambeng aku ki urung salin lho urung adus ae wis mbah ngeterne anakku sekolah wis mbah nyapa kemengke ya belum mandi ini aku bersih-bersih soalnya kan ya teman-teman aku lek resik-resik nyapu terus engko adus dhisik terus nyapu lho aku ki dilek kiroken lho tapi pernah ya teman-teman aku ki nyapu apa godhong seri ki kok ngene kene anu luri lah kok brendol kabeh aku ora karu-karuan malah terus ngindon gawe ini ngono aku ki. Dadi makane wis ki menisan kaya ngene iki pacakane wis biyen. Ngekek kan aku ngendok sitok kok ngekek karo geger. Bener iki kalenan ya teman-teman dalane banyu ngono lho, tapi iki ya tak resiki ben ora njombrung temen-temen. Disawang kok ya ora patek luwes. Kesuarane banyak geger ya. Wis ngabani ngono ya. Rada awan kita nggak tandang gawe aja ngrumpi ya. Ya ora enak men. Kalau ya teman-teman tak duduhi sampean-sampean iki, Mbak. Iki bukan rumput ya, iki kudu suket iki. Iki kenikir. Kenikir iki enak dikulit iki merowacak kabeh iki sengaja enggak tak pateni soalnya kok lek arepe ngrawung-rawung kulupan iki ora sah nonggo. Ape gawe terancam iki wis ora sah ngider ning ngene tanggane jaluk ya apa-apane. Iki ya lek iki apa kelihatan apa ya teman-teman? Iki pandan iki ya jalukan biyen kok ngene sapa ya tetanggaku ini ya jalukan. Iya, ambil terus kayak kaya ngene iki lho jan. Bih, pokoke. Iki lek kepitek-piteke apa ya nak dipangan iki sok bakal. Senak pokoke diumbah ngoprene. Ya apa gak cepat kabeh kaya ngene iki mrotol kabeh kaya ngene. Nah, iki ya teman-teman. Iki
selain aku ki duwe pohon kemke, kok pohon to, apa kemke suket kenikir, kulupan kenikir kemke. Aku ya punya ini kok gripis kabeh kaya ora tek sehat ngono ya, tapi ya urip alhamdulillah. Ini pohon sirsak. Sirsak ki apa ya mluwa. Mluwa ini ya muga-muga ya urip sepuluh kayak berbuah ngono sok ben kena iki buah. Rasa gak tumbas iki enak iki kecut-kecut legi ngono iki ya. Sing ringi-ringi kalau apa tahu toh buah sirsak itu loh. Enak iki. Mari ya engko terus ngedukne darah ngono iki engko. Enak tapi ya mumet kadang lek mami iki. Nek kowe iki ya nyapo. Wis mangan yo gek turu. Ora kok nyambut gawe lho. Kerah ae pembayane. Elek. Resek banget teh kene kan kaya kebon, kene seret rene kabeh. Jual ndak sirah. Piye? Mau bakar sampah dulu ya teman-teman. Iki lho kaya ngene iki nek cutange apa gedang bareng kaya ngene iki lho. Reseke mumbul pirangane taun tambahan ora dino wis mbuh iki kadekne wani aku rung kober iki arep ngebong ben ya. Ini ya teman-teman mumbrus kayak gini kita kesikane kita bong kabeh. Aku lek ngebong gawe iki ya regi iki biasa ya oleh kok wong dekat ngono kae, wong ater-ater, wong nonjok, wong entuk akeh iki di kebon resek. Salok yang ada apa kono. Oh lagi kok katut iki minyak iki kena dirosokne kene. Jarine hemat tangkal kaya ya tak resiki kono tak tumpukne ning kono maneh. Semua yang bisa jadi uang wis dilumpukne jadikan uang dilempit ben dadekne cilik. Luwih tipis. Iki kimpan apa ora iki kira-kira? Kenapa kok ora gampang? Nakal ini. Harus hati-hati ya teman-teman lek gawe iki anu gampang mlutek ngono lek mlutek ya lara lho nyang tangan kita kegosong. Iki kok orang pantan ki nyangopot aja niki. Lho mau sumuk kabeh. Tunggal dene cetek geni ngono kalek ora pan-pan emosi. Iki dilumpukne tinggi ngebong sik mben kene kono. Lho. Aku kaget ta. Ini simpan di. Wes ya teman-teman, tak akhiri dulu videoku kali ini. Semoga kalian terhibur ki panas iki selane. Semoga kalian terhibur dengan videoku. Sampai jumpa di video-videoku selanjutnya. Assalamualaikum.